Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula Yuni Astuti, peserta uji kinerja PPG dalam jabatan kategori setunggal Prodi Bahasa Jawa Universitas Negeri Yogyakarta. Badhe ngaturaken video pembelajaran legenda kelas 8 SMP Negeri 3 Tambak Romo. Menika kartu ujianipun. Sumangga saged dipun pirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng pepanggihan malih kaliyan Bu Yuni Astuti wonten ing pasinaon basa Jawi. Nggih, saderengipun miwiti pasinaon sumangga saged dipun pimpin dedonga. Sinten ketua kelasipun? Mbak Salsa. Samangga Mbak Salsa. Siapa dedonga kawiwitan? Alhamdulillah, mugi-mugi kanthi dedonga menika pasinaon dinten menika saged kalawan kanthi gancar lancar lan mupangat dhateng kita sedaya. Nggih, Ibu badhe presensi rumiyin sinten ingkang boten mlebet dinten menika? Nggih, ingkang boten mlebet nggih. Menika ateges para siswa menika tansah bagas waras, tansah niat sekolah. Nggih, alhamdulillah. Cubi sak menika saged ngadeg rumiyin. Ngantos lagu dolanan jublas-jublas wong. Ngantos menawi ngantos menika dipun tembangaken sesarengan nggih. Kanthi semangat. Ya Jubi. Jublas jublas suweng suweng ngeten teleten mambu ketundung budel taring polela lele sapa guyu deling ate sir sir pondele kopo sir pondele kopo. Menika ampun ginakake hawa lan nafsu. Anane kedah ginakaken ati nurani supados seimbang antawisipun donya lan akhiratipun. Ya kerja ya ngibadah. Kados para siswa menika ugi kedah sinau ya dolan. Ya sinau ya dolan. Mas Alvino menawi dalu menika sinaune pinten jam? Sinaune 2 jam. Menawi ningali HP pinten jam, Mas? 5 jam. Nah, sinaune 2 jam. Ningali HP-ne gangsal jam. Menika mboten seimbang. Mijing malih nggih cah kedah seimbang. Mekaten? Mangertos? Minggu wingi sampun sinau babagan menapa? Waton nggih, dinten menika badhe sinau babagan legenda. Sinten
Legenda. Menapa sinten ingkang ngertos? Mas Yovin kah? Nggih, legenda menika cariyos kang critakake papan Panggonan. Tuladhanipun napa? Rawa pening. Rawa pening, dana tobat, nali tundang, batu menangis, dua panco, dua warek. Nggih, kathah sanget tuladhanipun. Nggih. Nah, pasinaon dinten menika cah gadhahi ancas utawi tujuan. Ketiga, ingkang sepisan saged mangsuli posing carita. Ingkang nomor kalih saged nemu tuladha menapa ingkang sae menapa ingkang awan saking carita. Ingkang nomor 3 inggih menika sakmangke saged ngringkes ngginakaken basa Krama. Nggih. Dados sakmangke wonten 3 pambiji ingkang sepisan pambiji pengetahuan, ingkang nomor kalih pambiji keterampilan, ingkang nomor 3 sakmangke wonten pambiji keaktifan. Keaktifan para siswa menika wonten ing kelompok. Leres menika ibu gadhahi pretest. Nggih, lingipun ibu kinton wonten ing grup WA. Saking Google Form nggih. Nggih. Saged dipun buka. Mbak Sekar Putri 8 Mbak Alfa 8 Mas Jovita 900, Mbak Jenny 8 Mas Yofi 8 Mas Rofek 900, Mbak Aulia 900. Ibu menika ibu gadhah video. Samenika ibu gadhah video babagan dumadine rawa pening. Menika para siswa saged ningali menapa menawi wonten ingkang wigati saged dipun catet. Nggih. Ketemu maneh karo Mbak Carita. Nah, saiki Mbak Carita arep crita marang bocah-bocah ngenani gumadine rawa pening sing ana ing tlatah Kabupaten Semarang. Dipun sikarane, ayo nyimak critane. Ini lho critane. Desa Bonorowo lagi nganake ngerti desa. Para warga desa padha masak maneka warna panganan lan ditambahke wayang kulit. Dumadakan desa Bonorowo katekanan bocah sing rupane elek, ireng lan kremes sing jenenge Ranu Cinteng. Para warga desa ora seneng katekanan bocah mau. Kang, aku kok bingung di rumahan. Apa aku oleh jaluk panganan gue bukan? Apa? Aku ora sudi menehi panganan karo kowe. Wis ana dalem kok. Apa kowe ora mesake karo aku kan? Ora, wis dalem kok ngene. Amarga saking ngeliye senajan wis ditundung para warga desa, baru Klinteng tetep mlaku ngubengi desa nganti dheweke tekan omahe Mbok Rondo.
Turun. Nuwun sewu, Mbok. Kula baru PP, napa parang kula nderek anak mriki, Mbok. Kula saking tebel, Mbok. Kula sampun mboten gadah omongan Ibu. Nah, lajeng wau kula mampah desa nanging dipun tuntun kaliyan warga desa. Kalesan kula kepanggih sibuk enten langsung kula. Kula Mbok, mangke menawi sawayang-wayang wonten kedadosan napa-napa, nyuwun tulung dipun emut piwulan kula niki nggih, Mbok. Menawi wonten napa-napa mangke, simbok enten wis punika lan anu menika dados pripun. Nggih pun, Mbok, kados sampun cekak muleren kula badhe pamit bisa malih untuk mengucapkan nggih, Mbok. Nggih, Mbok. Cekake crita baru klinting wis tekan tengah lapangan. Ing kono dheweke ngundang warga desa lan nganake sayembara. Warga desa, sapa sing bisa nduduk sada iki ateges wong kuwi pancen wong ambil ujul. Bocah iki gak dilon. Wong sada ngono wae, ora kena waktu suwe kok ditutur. Indane wong sak pucuke kuwi ireng. Wis kan, coba enggak buktekno. Pungkasane para warga padha genti-genten anggone nyoba nduduk. Nanging ora ana sing bisa. Banjur ing sangarepe para warga baru pinting nduduk sada kuwi kaya tanpa nganggo tenaga. Brol, sada diduduk. Dumadakan saka tipake sada mau metu dadine. Saya suwe, saya gedhe ngene. Wasana desa Bonorowo kakrajan banjir bandang lan kabeh warga desa mati kelelep kejaba mbok rondo kang nurut welinge bareke. Paribasan Raja Saninggaru mbok rondo luput saka bebaya kang nemahi wong-wong desa Bonorowo. Panggonan iku banjur dadi rawa kang banyune bening lan resik. Saengga banjur diarani rawa bening. Menika wau cerita legenda babagan napa Cak? Rawa bening. Dumadine rawa bening. Wonten sinten kemawon? Wonten? Baru bening. Lajeng sinten malih? Rondo. Wonten Mbak? Rondo. Lajeng sinten? Nggih, sakmenika cariyos dumadine rawa bening menika gadhahi patuladan napa mboten? Nggih, napa? Aja sombong, nggih, leres aja sombong. Menika lho salah satunggaling tuladanipun legenda. Menika rawa bening, nggih. Video ingkang sampun kok tingali wau legenda menapa? Ingkang dipun wastani legenda menapa? Ayo sinten kang ngertos? Mas Yofi napa Mas Yofi? Legenda? Nggih, cariyos kan cariyosaken papan panggonan. Adhedhasar video ping mau panggonane pundi? Critakake pundi? Rawa bening. Nggih, leres dadi cak legenda menika
tingali menika papan panggonan rawa kening. Ngaten. Titikan nipun legenda, titikan menika ciri-ciri. Wonten pinten ciri-ciri nipun legenda? Ingkang pisanan menapa? Anonim menika napa Mas Abid? Napa? Boten saged Mas Abid. Napa Mbak Salsa? Boten dipun mangertosinten ingkang nanggih. Nggih, anonim menika boten dipun mangertosi sinten ingkang nanggih. Cobi wonten cariyos rawa kening, wonten sing ngertos sing nganggit rawa kening niku sinten? Boten dimangertosi. Menika dipun wastani anonim. Lajeng kolektif. Menapa kolektif menika Mas Jovinka? Sadayapun rakyat sesarengan. Nggih, kolektif. Nah, sing gadhahi ingkang gadhahi cerita rawa kening wonten? Boten. Lah menika dipun wastani kolektif. Dadi duweke tiyang katan masyarakat sedaya boten namung gadhahipun dusun Banara ananging dados cariyos masyarakat Indonesia. Ingkang nomor 3 menapa? Statis. Menapa Mbak Elva statis menika? Nggih, statis menika tetep cariyosipun. Menawi rawa pening menika cariyosipun baru ini nyabut dudut awit biyen ngantos dinten menika cariyosipun nggih tetep menika dipun wastani statis. Dana toba awit riyen toba menika mancing oleh iwak boten digentos oleh kura-kura. Tak nggih ngaten ta? Nggih. Awit riyen ngantos dinten menika tetap utawi statis. Ingkang nomor sekawan menapa? Imajiner. Menapa Mbak Jenny? Imajiner menika mungkal anane. Mosok-mosok ndudut sada metu banyu terus banjir. Imajinasi. Mancing iwak dadi putri sing ayune kaya ngono Dana Toba. Imajinasi. Saged dipun mangertosi? Nggih. Ingkang nomor gangsal menapa? Ngamu tulodo. Menapa mriko Mas Radio ngamu tulodo? Nyariosaken bab ala lan becik kangge patulajen. Nggih, ngemu tulodo menika tegesipun nyariosaken bab ala lan bab becik ingkang saged dados patulajen ingkang saged dados tulodo kangge panguripan ing saben dinane. Menapa ingkang becik saged dipun tiru, menapa ingkang ala saged dipun tinggalaken. Ananging boten wonten kancanipun ingkang sombong menika kedah dipun tiru napa dipun tinggalake? Menika lho ingkang ala lan becik. Nggih, sampun gamblang, sampun mangertos? Babagan tata caranipun nyerat ringkasan. Nggih,
Ngeten mawon? Nggih. Menawi nggih menika dados kelompok setunggal, niki kelompok kalih, kelompok 3 lan kelompok 4. Ngaten nggih? Sampun mangertos? Dipun emot-emot kelompok samangke saben kelompok angsal LKPD lembar kerja peserta didik babagan legenda. Wonten ing LKPD samangke wonten forum kangge diskusi. Nggih. Dados samangke saben kelompok saged diskusi adhedhasar topik ingkang sampun wonten LKPD nggih. Nah, sakmenika sampun wonten forum diskusi kelompok. Saben kelompok samangke angsal setunggal LKPD. Sak sampunipun diskusi, samangke saben kelompok saged mangsuli. Lan kelompok sanesipun saged paring pamprayoginipun, paring tanggapan. Wonten 3 pambiji nggih wau, pengetahuan, keterampilan lan keaktifan. Saged dipun mangertos? Sampun gamblang? Sampun. Menawi sampun menika LKPD nipun dibagi kangge kelompok setunggal. Kelompok kalih, kelompok 3, kelompok sekawan. Oke, dipun bika, dipun waos, lan dipun wangsuli. Menawi wonten tetembungan ingkang dereng mangertos cah, samangke saged dipun padosi wonten sastra.org. Kados minggu-minggu pepengker nggih. Mangertos? Nggih. Kuwi. Sinten ingkang boten aktif menika iku badhe pareng pambiji. Sinten mawon ingkang aktif wonten kelompok. Ayo Mas Yofi. Derek aktif. Kelompok kalih. Senajan putri piyambak dari diskusi ya. Tips sedaya, senajan kelompoknya namung 3. Sampun badhe nggih saking kelompok setunggal, kalih, 3 lan 4. Yen menawi sampun cobi sak menika saged ngantos sekedhap. Nggih. Samangke iku badhe paring speaking. Menawi sinten ingkang lepat menika samangke saged dipun sorai nggih. Ibu, ngoten. Ngertos padha ngertos? Konsentrasi.
keterampilanipun, kelengkapan, kesesuaian isi lan kerapian. Nggih, dados menawi wonten kelompok ingkang majeng menika kelompok sanesipun saged paring biji. Mekaten sampun mangertos? Dan sinten ingkang saged mangsuli pitakonan nomor 3? Nomor sekawan? Ada kelompok? Monggo kelompok kalih saged mangsuli. Setunggal aku ngatos niat-niat tiyang sanes. Kalih kadah remen tetulung dhateng liya. Nggih, pareng keplok. Nggih, wonten ingkang badhe paring pamanggihan saking wangsulanipun kelompok kalih? Sinten? Kelompok? Usulanipun kelompok setunggal sampun welas anake kelompok sedulur dadi parane pamangke sakit menika ngederaken pasuwaden ampun ngajeni sikap kumalakon. Nggih, leres. Pareng keplok. Menawi kelompok kalih sakmenika sampun leres, ananging kelompok setunggal menika nggadhahi pamanggih bilih saged dipun tambahi ampun ngantos nggadhahi sifat kumalukon menika napa? Sombong. Nggih, ampun ngantos nyiya-nyiya leres kados baru klinik ingkang dipun siya. Ampun ngantos kumalukon kados para warga ingkang kumalukon gawelaken wujud ananging boten lajeng kedah remen tulung tinulung kados mbok rondo ingkang tansah paring tulung tinulung kaliyan baru klinik. Ngaten nggih? Pitakonan nomor gangsal, sinten ingkang badhe mangsuli? Kelompok kalih, monggo kelompok kalih saged. Desa Bonorowo nembe kawontenaken werti desa. Dumadharaken wonten bocah ingkang awen rupane. Inggih menika baru kelinting. Baru kelinting boten kersa menawi baru kelinting wonten niku amargi miturut kapitayan saged dadosaken sial. Baru kelinting banjur dipun tandha senajan sampun nitih. Ing satengahing desa baru kelinting dugi salah satunggaling griya. Inggih menika griyanipun Mbok Rondo. Mbok Rondo kanthi suka nyemakaken baru kelinting supados ngaso. Mbok Rondo ugi paring sesajen lan ombet-ombet. Sasampunipun cekap anggenipun ngaso, baru kelinting pamit lan paring pilih. Pilih samangke menawi wonten menapa kemawon Mbok Rondo saged nitih lesu. Baru kelinting banjur pamit lan ngawontenaken sayembara ing satengahing lapangan jabut sodo. Para waktu menika kanthi sombong ngampilaken ananging boten wonten ingkang saged. Sadar dipun cabut dening baru kelinting banjur medal toya ingkang langkung ageng lan dados banjir. Sedaya warga kalelet kejawi Mbok Rondo ingkang sampun nitih lesu. Banjur dusun menika dipun wastani rawa bening. Nggih, pareng keplok. Menika wangsulan saking kelompok kalih, sinten ingkang badhe paring pamrayuginipun? Kelompok sekawan, ayo monggo Mas. Wangsulan saking kelompok kalih menika ampun sae lan bulut ananging wonten setunggal ingkang kirang trep inggih menika tembung biyanipun ingkang leres dalemipun lajeng nyambut menika saged wujud mekaten saking kelompok 4. Kelompok sekawan matur nuwun. Nggih, pareng keplok. Nggih, samenika saking kelompok kalih sampun sae ananging wonten tetembungan ingkang kirang trep nggih Cak. Griyanipun Mbok Rondo menika ingkang leres dalemipun Mbok Rondo. Mekaten nggih saking kelompok kalih? Nggih. Sampun mangertos? Sampun. Oke, menawi sampun mangertos salajengipun saged garap pos tes. Nggih, mangertos? Pos tesipun lingipun Ibu kita wonten grup WA.
Boten dados menapa nggih menawi boten angsal setunggal atus. Ananging punika setunggal atus sedaya. Jinipun setunggal atus sedaya boten wonten ingkang ngandhap KKM pitung dasa gangsal menika boten wonten ingkang religi. Adhedhasar menika berhasil nggih. Menika saged pengayaan. Sakmande pengayaanipun saged dipun kersani menapa saged pados carita legenda saking daerah masing-masing. Lajeng dipun cariosaken, dipun video lan dipun upload wonten ing YouTube. Mengaten saged dipun mangertosi? Saged? Nggih. Tasih semangat? Alhamdulillah. Menawi mekaten dinten menika wau sampun sinau babagan menapa? Legenda. Sampun sinau babagan legenda. Titikan legenda wau wonten pinten? Titikan legenda wau wonten pinten? Wonten gangsal. Menapa kemawon? Amin. Wonten sekawan ingkang dipun gatosaken ingkang sepisan. Maos wacan kanthi jangkep. Ingkang nomor kalih. Ukara ingkang migati saben paragraf. Ingkang nomor 3. Ringkasan menika dipun waos malih. Mekaten nggih? Nggih. Nah, menapa ingkang dipun remeni sinau dinten menika? Nonton video. Jarene Mas Kemis nonton video, Bu. Nonton video seneng cah? Seneng. Menapa ingkang kangelan? Ringkas dipake basa krama? Nggih, menika boten dados menapa. Amarga para siswa menika boten kulino ginakaken basa krama. Sithik mboko sekedhik sak mangke sak. Mekaten nggih? Nggih. Tebi. Tapi rasane derek piwulangan basa Jawi dinten menika. Jembang minggu ngajeng menika sinau babagan